bulan Muharram ngeten niki kula cocoke maca napa? Sing paling top akeh-akeh maca istighfar. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man aktsara minal istighfar ja'alallahu lahu min kulli hammin faraja. Sapa wonge sing akeh-akeh maca istighfar, khususe ing dalam bulan Muharram ngeten niki, maka Allah akan memberikan jalan keluar baginya dalam setiap kesulitan hidupnya. Semisal enek sing mau umat mikir anake nakal, enten wonge teko. Enek sing mau umat mikir bojone nakal, wonge teko. Enek sing mau umat mikir dhek karo wong liya, bocahe teko. Panggah enek tak padahal tuwek-tuwek lho iki. Berarti rung iso move on iki wong tuwek-tuwek iki.